memang wis bosen. Padahal aku wongnya setia, aku mung didadeke pelariannya. Oh, bubar masalah ora wes dek, jo mikir no awake dhewe. Senajan ngono ora bakal lali. Aku terus kowe rasa ditakon, wes dilakoni ora rasa dikongkon. Kowe malah ngono dek, apa iki jenenge takdir? Awakku panas ati kosong. Loro untukku mikir no awakmu, ket wingi pengira ono kabarmu. Opo kowe lagi ora ono pulso? Oh yeah, awakku wis koyo wong ora normal. Kowe ngomong marang aku santai yo mas, dan aku salah ku jaluk pangapuro. Dek Lastri, oh ijo dume ngono to dek ambe kulo. Kowe cedak bela nang liyo kurang lido, kowe ninggalno aku apa kowe tek